Wa ta'akadulan dadi kukuh apa doa undunga wal istighfaru lan istighfar fi jami'i sa'atil lail ing dalem sekabehane pira-pira mangsane wengi. Terus kados awake dhewe niki dianjurkan pada setiap malam niki ngakeh-ngakehaken donga lan akeh-akeh maca istighfar. Ben wengi niki lho. Bengi ngeten iki nyapa to kadang mulia tak undur-undur ngeten iki, mundak wengi mundak mandi. Jadi dalam satu malam ini ada waktu-waktu yang khusus di mana ketika kita itu menaikkan doa-doa kita, pusat mudah untuk mengasisi doa-doa kita. Lalu nek wengi ini aja kowah ae. Lalu wali-wali kekasih Gusti Allah iki rata-rata iki ahli qiyamul lail. Bengi-bengi diuripne. Ora kaya awake dhewe tangi-tangi ngamuk, tangi-tangi luwe, golek badokan, tangi-tangi maido kancane. Ya kuwi akeh-akeh ndonga. Wa fin nisfi lan ing dalam separo wengi al akhiri kang akhir iku akadu kang luweh kukuh. Lah separo wengi sing terakhir mulai jam 12 sampai isuk iki malah dianjurne neh. Kuwi luwih mandi nek kok ndonga. Mulane tahajud iki jan ampuh tenan. Ya salat sik tahajud mari ki ndonga ya Allah. Mugi-mugi bojo kula niki tambah gati kalih kula. Mugi-mugi anak kula niki mboten nakal. Kaya mang enek to wong endi ke mang yo didongakne to. Anake ke mang yen dongakne Bu, bengi melek kon nggugah bojone. Nganu, yo salat apa piye didongakne tenan. Bengi niku separo wengi sing akhir niki mandi tenan. Niku mandi tenan. Lan alhamdulillah ingkang tansah kula hormati sedaya jamaah rutin Majelis Sabilu Taubah rutinan setiap malam Selasa. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir umure barokah, rizkine kathah barokah, keluargane barokah, keturunane minas solihin, ahlil ilmi wa ahlil khair. Masya Allah, niku kula keliling ya Allah luar biasa. Tiang ini jan istimewa. Sampai Pak Arif niku Masya Allah. Ini acara setiap minggu sekaligus. Seminggu 2 kali. Nanti kalau malam Jumat itu Maulid Simtuduror. Bebas dari asap rokok, bebas dari rasan-rasan. Nek ngeten niki malam Selasa jek gadu-gadu. Sing sire golek story wonge nggih teko. Ngeten niki nggih. Tapi malam Selasa ini tapi luar biasa, uang ayam nunggu mulai dari sore, nunggu mulai dari pagi, bahkan tadi pagi jam 10 itu sini sudah penuh. Orang itu sudah penuh, nggih. Masya Allah luar biasa dan itu setiap Senin. Mulane nek golek wong tulus ya ning ST niki. Masya Allah. Insya Allah kayak wong tulus tenan niki. Masya Allah. Tenang mawon, mboten usah khawatir Pak Arif. ST niki beres semua. Tenang mawon, luar biasa aman niki. Pokoke njenengan salam nih kali Pak Jokowi mawon. Kersane Bapak kapan-kapan purun mriki ngoten lho. Diungak tok pun marem kok. Diinceng tok. Nah, semarem yo to. Lho bangga duwe presiden kok Pak Jokowi. Kula riyen kerep matur to, nggih to. Nggih. Kula niku seneng kali Pak Jokowi keranten punapa. Kula niku rada padha. Lho rada padha senajan kula niki senes presiden Indonesia. Kula riyin awal perjuangan kula Sabilu Taubah niki dinyek wong akeh aku. Nggih awakku ya ora tek pokro kuru ngene nggih. Nggih. Mulakno MC ini Pak Sabar mesti to. Dulu 7 orang dikira majelis apa, dikira majelis sesat, dikira aliran apa. Kula dibully bertahun-tahun. Tahun-tahun. Barang sakniki kabeh ya pengen teko kabeh. Wonge kadang ya ndelok live. Nggih, kula niku riyen dibuli sampai sakniki nek 70.000 biyen enek to iki wong-wong iki. Nggih, kula riyen wis dibuli, dihujat iki jane aliran apa ngene. Aku ya muni aliran air aku ya ngono. Aliran listrik kula ya muni ngono.
Mila Masya Allah, tapi gayeng ngeten iki lho Pak Arif, nggih to? Gayeng yang critakne niki teng masipun panjenengan sing luar biasa. Pripun ngoten duwe rasane duwe Mas Presiden nanti Pak Arif? Lewi cara Margono ngene ita itune kliwat Pak. Lah wong Margono iki lho, aku iki mek gurune ya to, bongole wis 9. Lho, kon ra bongol pripun? Hadroh kula niki lho Pak Arif. Dik wing kawalan Pak Arif. Hai ese sing sitok ning kei wong, sing sitok silian. Niki kok Malang sampai Bandung Tulungagung niki kawalan. Kula mangan mentok iki wonge liwat maweng ngono. Bah kok ya kemlelet mencacah iki. Kok iso kawalan iki lho apa iki aku ngono. Padahal hai ese niku sing sitok ning kei tiyang Kaji Mustafa, yang satunya pinjem sahabat saya yang rambutnya biru Kaji Beki itu loh. Itu Masya Allah. Lah kok kawalan iki hadroh model apa iki? Wis kase ora sepiro reko-reko kawalan. Paling wayah bayar ngono petunge sawi ketok. Piro Pak? Piro Pak ngono ya. Aku ngono ya bianter lho Beh, aku ngono masyaallah. Engko batinku enek bane piye ngono ya nangis. Tapi luar biasa, masyaallah. Lah nggih. Kaya Pak Arif tiyang rendah hati luar biasa kersa rawuh teng mriki, teng desa mriki. Matur suwun Pak Arif. Salam dateng Bapak. Mugi-mugi nyantungake pangestoni majelis punika dumugi ila yaumil kiamah. Keranten punapa kula niki lara kaya apa kecuali malam Jumat ndik wingi. Semerep lari-lari niki tiang-tiang niki kaya entuk nutrisi enggal. Keranten punapa bagi kula ning omah wis kesel mikir nyambut gawe. Di rumah mungkin sudah jenuh mikir masalahnya. Di rumah mungkin sudah jenuh memikirkan nasib hidupnya. Kadang wis kesel nyapo-nyapo teng mriki kok gelem jik ngeten niki. Pulang pada tengah malam, Masya Allah. Mulakno, kalau yakin Pak Arif, jenengan nek gadah hajat mungkin donga teng mriki akhir pengajian insya Allah dekengan pusat langsung. Nggih lari-lari niki mulakno balik, angger donga mesti diijabah, mesti mulakno balik ngaji rene neh. Mila insya Allah kalau yakin sedaya ingkang hadir niki manusia-manusia pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Niku info saking Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong apik kalian Gusti Allah. Sapa wonge sing dikehendaki dadi wong soleh kalih Gusti Allah, senajan biyen tukang karaoke, senajan biyen pendosa, mungkin dulunya pemabuk, mungkin dulunya pemaksiat, ahli maksiat. Tapi ketika dia itu dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah, yufaqihu fiddin, maka dia akan diberi kepahaman tentang ilmu agama. Tanda-tanda orang akan paham ilmu agama, mau berangkat pengajian, mendekat ke kiai, mendekat ke ulama. Mulane kula yakin, bolo-bolo niki dinyek wong, dilok-lokne wong, kula yakin niki wong apik kabeh. Wong soleh kabeh. Mila monggo untuk mengawali pengajian kita sareng-sareng biasanya kula jak zikir la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dawuhipun Rasulullah, mangkana la ilaha illallah al malikul hakul mubin mi'ata marrah, 100 kali fi kulli yaumin, setiap hari membaca la ilaha illallah al malikul hakul mubin 100 kali, karena lahu amanan minal fakri, maka orang tersebut akan aman dari kefakiran. Jadi nek jenengan maca la ilaha illallah al malikul hakul mubin nomor 100 ditambahi Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin, insya Allah saldo ning dompete panjenengan ra bakal entek. Duwite unlimited. Ora enek serine insya Allah. Kosong piye to iki? Lah iya, ora enek serine. Kosongan berarti. Wah, duit palsu. Lah niku mila monggo zikir bareng-bareng, dan yang paling luar biasa dari zikir la ilaha illallah al malikul hakil mubin nek jenengan iso istiqomah saben dina ping 100. Iki kipase kok parane ning ndi to Pak iki? Nah,
nek jenengan iso istiqomah para norono ngitan-ngitan. Nah, kira sumuk tamune. Lah, aja ning aku kok malah ning aku tok. Masuk angin lho. Nah, wis ngono Kak. Kok malah diadepne wong kok rono. Lah, nek jenengan maca niku, jenengan bakal selamat saka siksa kubur. Mulane kancamu, tanggamu, kiwa tengenmu diblang-bleng diantemi malaikat krana kaken dosa, insyaallah sampean mek turu wae karo ngenteni kiamat. Ki enek apa lho iki tangga iki lah. Iso toleh iya to. Badal iso suwantai. Nyap lho kok dijejeki ndokmu iki. Ya ta. Ngono ya, Dal. Lah, yo zikir bareng-bareng, Dal. Yo digas. Digas. Ki ditekani Pak Presiden ae dhewe. Yo. La ilaha Alhamdulillah ya Allah kula tingali niku jamaahe mboten tansaya suda malah tansaya kathah. Nggih ngeten iki kedahe awake dhewe niku wau pinter-pinter nyibukne perkara sing positif. Keranten niki hari-hari kula nyuwun tulung Satgas wis nek dolanan gerbang. Ah, panggah grodok. Nek kok tutup-tutupan terus lah. Dados niki kula tingali donya niki hawane kan kudu panas. Hawane niki wis kudu rapenak. Enek apa dioleh-olehi apa? Enek apa dioleh-olehi apa? Bahkan kula ningali lucu kadang niku. Contoh kaya majelis niki sing granit, sing noto coklat-coklat niki kan konco kula Kampung Coklat. Mantun niku granit depan itu Pak Karnoto, itu polisi baik. Bahkan beliau saking apike wis ngewangi granit jek muni ngeten, Gus, harlah benjing kula dugeni sapi. Niku Pak Karnoto niku. Belakang niki enek juragan paping namine Pak Ali wong galek. Lah namine tiyang dina niki niku masyaallah, apa-apa dioleh-olehi perkara sing urung diruhi saka mripate dhewe. Niki wis langsung dioleh-olehi. Sing jerene entuk sangu kok ngendi, masyaallah. Apa-apa kok pikir sangu ngetarani nek awakmu mata duwiten. Lah. Padahal sedaya niki karyane muhibbin sabilu taubah, pecinta sabilu taubah. Mila kula menghimbau dateng sedaya dulur-dulur kula ngaji, sederek-sederek sabilu taubah, baik yang biasa hadir istiqomah di sini langsung maupun lewat sosial media, live streaming ataupun apapun itu, monggo nyekeli dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Muslim yang sempurna adalah seseorang yang muslim lainnya merasa aman akan lisannya dan perbuatan tangannya. Artinya apa? Nek jenengan niku pengen dadi muslim sing sempurna, dawuh Kanjeng Nabi, piye carane kancane panjenengan niki wau aman saka omongane panjenengan. Jadi cara sampean jejer cakruk karo kancamu, kupinge kancamu piye carane gen ora kopoken. Paham ora? Kan enten to tiyang niku Pak Arif. ID kadung ngopi penak, dheke teko. Omongane iki nggarai emosi tok. Enten to tiyang ngoten niku. Lho wonge teko ya an. Oh, biasanya sing semiran abang iki lho. Lah. Ora guyon, ora. Biasanya sing kudung ijo ki lho. Nah. Dadi nek iso dadi wong niku aja gampang guwak swara sing ora jelas. Nek iso dadi menungso niku, muslim sing sempurna niku wau pripun? Lesane niku wau nek dirungokne wong iki ya penak, omongane ya penak. Nek jenengan kok dirungokne wong penak, kancamu ya akeh. Dulure jenengan ngopi ya akeh, kancane jenengan nyambut gawe ya akeh. Lho dadi bos nek omongane ra penak, karyawanmu ya kuwate mek seminggu. 2 minggu tenan. Pertama pamit loro, kedua wis ranyang terus. Keempat alasannya mati. Krono gak kuat karo cangkemmu. Ya ora? Lho nggih bahaya ngoten niku nggih to.
Lho tenan lan. Nek ra ngono alasane pedhot dadi muridé Pak Pur. Ya toh? Pak Pur polisi ingkang ngatasi ODGJ niku lho. Niku namine Pak Pur, lagune Asolole pedhot kuwi. Lah mulakno kaya panjenengan niki nek pengin uripe ayem berusahalah lisan panjenengan dan tangan panjenengan ini tidak mengganggu orang lain. Terus piye carane jenengan niki wau kehadirannya membawa ketentraman orang lain. Aja mek krana beda pilihan, beda prinsip, beda dukungan barno geger katrok. Lucu, tukaran. Lah niki kan mulakno kula niku riyen prediksi. Setelah Pilpres ini, setelah pemilu ini pasti banyak murid Pak Pur sing pedhot niku wau. Mungkin krana ra dadi, mungkin krana napa. Kula riyen mikir ngoten, Pak Arif. Ternyata tidak. Krana ndelok tragedine saat niki kathah kejadian tiang bakale kualat karo kiai karo habaib. Kiai didu, leres mboten? Kiai didu, kadang dulure dhewe didu. Dadi seolah-olah wong kuwi mang pilihane kudu padha karo dheke. Leres mboten? Padahal kabeh wong niku duwe hak asasi masing-masing. Kaya kula niki mboten nate Pak Arif. Kula niku mengkampanyekan terus jamaah kula kudu padha kali kula mboten nate kula. Mboten nate. Tapi saya selalu bilang, kamu harus memiliki pilihan. Karena nek sampai-sampean golput berarti kamu bukan warga negara yang baik. Kula mesti muni ngoten niku, napa nate kula ngampanyekne nomor pira ngoten. Rumiyin nika keluarga dari 03 pernah ke sini. Istrinya Pak Ganjar, keluarga dari Pak Anies dan Cak Imin pernah ke sini. Sekarang panjenengan pernah ke sini. Kemarin saya juga ketemu Mas Gibran. Gitu. Aku muni apa ngono geger. Dunia kayangan wis geger. Saya kecewa dengan Ikdam. Nyapa raket biyen. Ket biyen lho ngono lho ya toh. Lah iya, badanku nyapo, terus iki bodho kecewa iki lho nyapo. Kowe kecewa ya ora apa-apa, penting bojoku panggah setia. Nek selesai toh. Nah apa lho? Lah terus barno kok padha heboh huru-hara nyapo seolah-olah kabeh dadi bapakku. Wong ibuku ning Turki lho belas ora nelpon aku. Batinku aku iki nyapo to iki cah-cah iki aku. Kena apa ngene. Lah mila monggo dadi al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Piye carane panjenengan dadi muslim sing sempurna, lisane panjenengan orang larani wong liya, tangane panjenengan iki ora ngetik perkara-perkara sing ora manfaat. Sakniki kan kathah. Kados Habib Lutfi, komentari. Bocah-bocah salate subuh tok kadang yo ora, kadang Idul Fitri tok. Ini neko ngelok nih habaib, masya Allah. Manukmu pindah ning bathuk engko. Lah nggih, wis karuan meneng ngono lho. Karuan meneng. Terus engko aku muni ngene iki kadang dikira kampanye, mboten. Aku mek pengin panjenengan niki wau ndang tuntas. Pilpres niki ndang tuntas, ndang beres, wis rasa geger. Isin karo Bung Karno. Aku tas cetukan iki. Isin tenan wong geger karo sebangsa setanah air. Ora kelas, Pak. Pahlawan-pahlawan biyen iki gegeri beda negara, Pak. Mertahani negara. Lah kowe karo dulurmu sebangsa setanah air, jago kandang kowe. Lah iya, cara preman ora berkelas. Mila jamaah ST dimanapun berada, monggo terus dijogo kerukunan. Monggo terus dijogo kerukunan, wis ora usah melok huru-hara, maido wong sing urung kok ngerteni asline piye. Leres? Paham? Lah mila nek awake dhewe niku kok terus-terusne. Semisal koyok badol vokal niki Pak Arif, terus mengke sinten iki jamaah iki. Awakmu ki rasan-rasan nek ra ngono melok ngetik sing ora genah akan terjadi yang namanya pergunjingan. Yang mana nalikane ngomong nih gunjingan kula kemutan dawuhipun Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami niku nate dawuh, nate pesen. Fi haqqil muslim mahduratun li salasi ilalin. Bagi seorang muslim dilarang kita itu menggunjing orang lain. Karena dampake niku mengke akeh. Semisal sakniki kula ora cocok karo Mas Bagus, ora cocok karo Mas Guntur. Gak cocok aku semisal.
Iki aku wis lekas omong karo Badul. Mas Guntur iki piye to? Wong ngene lho, Dol. Ngene. Yang pertama apa kata Ibnu Hajar Al-Hitami? Nek dhewe terus-terusan ngoten niku. Ibu-ibu karo rujaan ning ngarepan melok komentar. Lah aku ndik iki wis njajal ngono kuwi karo juragan Paping iki lho. Sing tak upload ning IG lho. Pak Ali, Paping iki tak jajal. Pak Ali, awakmu iki masalah Pilpres piye? Wah wis pidato. Pertama beres, sing dikritik visi misi, suwi-suwi kok teko fisik. Lah iki bahaya to iki. Ternyata tenan dawe Ibnu Hajar Al-Hitami, uang kuwi nek menggunjing temannya, sesama manusia atau sesama muslim. Yang pertama berpotensi al-ida'u. Apa al-ida'u? Dapat menyakiti hati orang lain. Gek nek sampean iso nglarani atine wong, sing kok larani iki malih malati. Nek sampe kuwi ndonga njaluk ning Gusti Allah, iso morat-marit, Pak. Boleh kamu cinta terhadap siapapun, boleh kamu memuji siapapun, tapi jangan pernah kamu menjatuhkan siapapun. Itu bahaya. Iki kaya aku. Wong aku ki lho maling ngelok-ngelokne jibur ngono mesti njawab ngapura kula. Nggih to? Njawab ngapura senajan ra ning ngarepmu, lek ku ngelokne ning ngarepmu. Tapi mulih ngono ya njawab sepurane ya ber ya aku engko kok dongakne elek aku ya ngono. Senajan aku yakin dongane jibur kangge kula mboten mandi. Kula yakin niku. Tapi kula ya mikir wong padha menungsone lho Pak gitu Pak Sarmuji. Padha menungsone al-idau. Niki nek sampe jibur lara ati, margono niki lara ati. Awakmu kerep tak jaluki ngapura no sepurane ya no. Nggih Gus pun biasa. Margone ya ora patek ikhlas. Paling ning atine ya ngincim. Tapi aku ya tatak wong gono. Lah ya. Al-idza'u berpotensi menyakiti hati orang lain. Kaya panjenengan jajal ora tau nyalai. Moro-moro dilokne kira-kira atimu lara napa mboten? Kaya jenengan tulusmu iki kliwat. Setiamu kliwat. Ketika kamu bertemu orangnya, kamu disambut dengan baik, kamu disapa dengan baik. Tiba-tiba kamu dicaci maki, kamu dijatuhkan. Kira-kira lara ati no mboten. Panas. Awakmu ning ngarepe ketarane apik, barang ning mburine dirasani. Ning ngarepmu ketarane wah iya dol, wis dol, ayo dhewe iki ST nyel ngene ning mburine pe dadol ya Allah gaplek. Gadol iki ngene rasan-rasan. Pisuan bahasa kebun binatang kok tokne kabeh. Kira-kira nek kejadiane ngoten niku, atine panjenengan lara napa mboten? Lah sing garai bahaya niki, nek sampe wong lara ati niki ndonga dakwatul madlumi mustajabah. Dakwatul madlumi mustajabah walau kafiron. Dungane wong teraniaya, dungane wong susah niki mustajabah, mandine luar biasa. Walaupun itu orang kafir. Niki lho, mila jamaah ST di seluruh dunia biarkan orang-orang mencaci. Sambutlah cacian dengan kebahagiaan. Lakukanlah Pilpres ini dengan kebahagiaan, dengan gembira, seneng, nyobloso, metu mari kuwi ngahingi prengas-prenges, beda karo kancamu, tenang. Aku padha karo Gus Ikdam. Tatak. Paham? Lah mila ngoten niku. Sing nomor loro napa? Guyune terakhir. Loh, sing nomor loro. Sing nomor loro bahayane malih napa? Nek jenengan niku wau maido wong menggunjing. Mulane kula ndek wingi kan kerep kula niku. Omong kaya ning niki kan biasane ngulang ngaji cewek-cewek lho, ibu-ibu ngulang ngaji Quran. Ini ngaji mari ngaji nyapa ya aku ngono. Karena napa buka kita fikih apa piye apa tanah jawab masalah head apa masalah apa sampun. Kok aja rasan-rasan ae. Engko bar kuwi ngelokne kae ora apik aku. Ibnu Hajar Al-Hitami niku ndawaken sing nomor loro wa tangkisu khalqillah. Kita akan berpotensi menganggap remeh ciptaane Gusti Allah. Pertama sing kok
Gunjing kuwi mang omongane. Kedua, sing kok gunjing kuwi mesti bentuke awak barang. Suwi-suwi kelakuane, suwi-suwi sembarang kalir. Padahal fa innallaha khaliqun li af'alil ibad. Semua gerak-gerik hambanya Allah ini yang menggerakkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh, awakmu duwe cewek. Lekmu pacaran 3 tahun. Tamat SMA, entuk undangan, dhek dilamar wong liya. Akhirnya wis curhat arep badol, dol. Ya Allah, atiku ra kuat. Aku padahal setiane koyo ngene, tulusku koyo ngene, Masya Allah, ulang tahune dhek aku ngadekne knalpot. Aku tahu ngedol gabai mbokku ping pindho. Tak tukokne kudung, tak tukokne rukuh, tak tukokne iki. Lah barang saiki lho, Dol. Kok malah karo wong liya. Dilalah badol iki mang ngrungokne ya tenanan. Wis karo badol wis ngene. Kuwi nek diterus-terusne sak jam kuwi temane jek cemburu kuwi mang. 2 jam temane kuwi mang mek jek ra trimo. Saya yakin jam-jam yang berikutnya atau hari-hari yang berikutnya ketika gunjingan itu dilanjutkan mesti nyacat fisik. Bener ora? Lah iya padahal yo ganteng aku. Padahal yo nyongot. Padahal yo ireng, wes suwi-suwi watan kisu khalqillah. Bener ora? Mulakno nek pomae dhewe menggunjing seseorang, kuwi ketarane kok lekas parah, ndang dipreini, ndang diistighfari, ndang njaluk ngapura, wis ndang meneng ae. Suwi-suwi tenan bentuke kuwi mang lho. Kuwi kok paido. Lho nggih. Kula niku mending jian daripada niku akun-akun media sing bodong-bodong niku lho. Cek mending kula ora tahu kok ngelek-ngelek salah siji ngono. Salah siji paslon niku ora tahu aku. Delok niku wah masyaallah enek sing nyacat fisik, enek sing ngene. Lho kula niku sae sedaya, Pak. Kula sae sedaya. Tahu cetuk kabeh mean. Ya enek sing ora ngono. Enek sing urung lah. Niki masyaallah mulakno jamaah ST mboten usah. Ini apa iki? Kaget aku. Lah iya kaget aku tak kira apa ben kowe nek sorbanan putih-putih. Lah mila aja sampe awake dhewe iki melok huru-hara sing ora jelas iki. Wis awake dhewe arep sadurunge Pilpres sampe mali Pilpres awake dhewe ngaji. Bahkan mali Pilpres awake dhewe malah harlah, ya ora? Wis awake dhewe happy bungah. Sopo sing ditakdir Gusti Allah kita tetap bahagia, disyukuri pancen niku sing dipun digaris kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus yang nomor 3, hal sing panjenengan rugeni nek jenengan niku terus melok-melok menggunjing utawa ngetik-ngetik sing ra genah ngoten niku. Niki napa? Wa tadhiul waqti bimalayani. Waktu-waktu panjenengan akan boros terbuang sia-sia. Koncone jenengan wis nyambut gawe, sudah berbisnis, bisa beli mobil ngene-ngene. Urusanmu mek goleki klerune wong ae. Nggih mboten? Koncone jenengan wis nandur jagung, wis panen ping pindho. Kowe urusanmu mek kaya wasit. Goleki salahe wong ae. Panggah urusanmu nelusuri ae. Uripmu gak maju. Leres mboten? Ya kaya kuwi mang kowe cemburu karo sing ngepek pacarmu ngono lho. Kuwi terus kok selidiki ya. Ki nyapo-nyapo dilalah kono wis duwe anak 3 sekolah kabeh, kowe rabiye urung. Ya ora? Biasanya kan ngoten to. Banyaknya orang yang gagal menikah sampai umure ketuweken krana gamon, gagal move on, krana uripe kuwi mang wa tadiul waqti bimalayani. Boros uripe mek wirawiri, dhek nyapo ya. Wah iki, raine koyo ngono, mlaku rono neh. Nyambut gawe koyo ngono. Wis terus ngelek-ngelek wong ae. Sampai sing dicemburoni mang wis duwe anak 3, wis sekolah, nyambut gawe, wis tata, wis duwe dhuwit. Kuwi yo panggah, ngopi rokoke ndudut nek kancane. Lah, bocahe teko. Alhamdulillah. Mila ngoten niku lho, nggih to? Mila kita yang positif. Ora kok aku sok pinter apa ora. Saya lebih bodoh daripada panjenengan. Aku pancen ra iso apa-apa, tapi minimal gimana kita itu bisa menyibukkan diri kita dengan hal yang positif tanpa kita harus mencaci apa maneh aku njuk tulung cah. Aku njuk tulung, aja melok-melok maido kiai.
Ojo melok-melok maidu habaib. Yen tak kei kabar aja kok omongni sapa-sapa. Ngrasani kiai, ngrasani tok lho Pak. Nek ngrasani kancane wi padha karo mangan daginge sapa? Padha karo mangan daginge sapa? Dulure ya toh. Nek ngrasani kiai padha karo mangan daging sing beracun. Malati. Bayangno, wong ngombe racun, mati apa ora? Lah kowe pengen awet apa pengen mati? Bene. Mbah Yai mau bergerak seperti apa? Nek jenengan iso nderekne ya derekne, dene ya mboten cocok karo karepe panjenengan. Monggo, kan ngono lho. Monggo, aja bareng dadi wong bekekuk, bareng dadak ngene. Wah, kaken penafsiran. Kaken penafsiran panjenengan iku. Mila aja sampai melok-melok. Jamaah ST di seluruh dunia, ayo kita buktikan rukun. Rukun, nek iso jenengan dadi pelopor kerukunan. Piye carane pilpres iki rukun, ora nek huru-hara sing ora jelas iki. Nggih? Wis, sing luar biasa, sing gagah. Aku tas ndelok neh ndingi, tapi aku arep muni kok geger neh. Aku ndingi nek sing seneng aku masyaallah. Enten sing seneng kula Pak Arif, tapi kula muni mengke mesti geger neh. Enek sing legowo. Iki lho, cacah kudu niru kabeh. Aku pengen niru kaya ngono. Aku terang-terangan nek dilokne wong iki pegel, Pak. Kadang pegel wong aku jek enom lho, umur 30 tahun, awak aku lemu ngono tenan tak leki kan. Iya, cara awak kula sak jenengan lho Pak Arif. Ya wani wong ta dhewe. Cuma krana awakku kuru, lekas arep ngadepi wong ya tak jokne nggono. Nggih wadal. Lah, tapi ngeten iki Pak Arif. Ada hal yang harus ditiru dari teman-teman itu. Gimana kita itu bisa meminta maaf terhadap orang lain, legowo, rendah hati. Lah insya Allah nek jenengan iso ngoten niku masya Allah. Man tawadhu alillah rafa'ahullah. Sapa wong sing tawadhu krana Allah, wong kuwi gelem rendah hati, merendahkan dirinya, wong kuwi gelem andap asor, rafa'ahullah. Wong kuwi insya Allah bakal diangkat derajate kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mila lho teng Quran niku didhawuhne jelas lho Pak. Kula iki ora syukur omong, ora syukur piye, aku bingung nyapu-nyapu diarani kampanye ngono wis bingung aku. Suwi-suwi aku kampanye tenan malahan. Malah hanyel aku. Tapi yo ora tenang. Ae dhewe wis tenang ae. Seter menang keri. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Ahzab. Nyapa Gus Damang kok muni iki sing paling bahaya uwong-uwong sing tukang gawe masalah, sing tukang adu-adu, sing tukang menggunjing, yang suka mengadu domba dan mencaci orang-orang yang belum benar-benar diketahui kesalahannya. Iki bakale akeh wong sing kaken dosa ngoten niku. Kula napa kok muni ngoten niku? Keranten kula maos dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Ahzab walladzina yu'dunal mu'minina wal mu'minati bi ghairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ismam mubina. Dan orang-orang yang menyakiti orang-orang mukmin, baik wong niku wau laki-laki maupun perempuan, tanpa kesalahan yang mereka perbuat. Jenengan niku kok nglarani wong lanang, nglarani wong wedok. Kok larani mbuh nggih omonganmu apa tindakanmu tanpa kesalahan yang mereka perbuat. Itu akan mengerikan untuk diri ini panjenengan. Maka sesungguhnya mereka telah memikul kebohongan dan dosa yang nyata. Niku dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Sing dipikul wong kuwi mang ora kok bondo, ora kok keluargane ora kok apa ae, tapi sing dipikul wong kuwi mang kebohongan-kebohongan dan dosa-dosa yang sangat luar biasa. Mila kula nyuwun tulung, ayo ngempet sampai 14 Februari, AED gak usah melok-melok maido, gak usah melok-melok ngasor-ngasorne, anggaplah pokoknya jenengan kudu yakin dari ketiga pasangan itu adalah putra-putra terbaik bangsa Indonesia. Mila insya Allah kula yakin kalih panjenengan sedaya panjenengan insya Allah uripe adem ayem,
tentrem lan makmur. Wong sing uripe ayem tentrem niku wong sing gocekan kalih agamane Gusti Allah. Lah menika niku wau dawuhipun ulama-ulama, dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nek dhewe iso ngoten niku gayeng kabeh, bahagia kabeh. Ngoten lho nggih. Kula niku kadang bingung kok muni sak muni so kleru kabeh. Akhire ndiki alah aku turu wae sing tak kon ngaji Gus Dalhar. Lah iya wis kleru kabeh. Bodho kecewa kabeh. Kok rakyat mbiyen ngono lho batinku. Kecewa kok saiki nyapa kowe. Lah iya kan ya aneh. Mila monggo sakderenge kula maos niki dereng maos kitab lho niki. Dhisik mukadimah Pak Arif. Nggih ngeten niki. Awake dhewe wong tukang blonyo. Iya toh? Nah, wis alhamdulillah. Monggo ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balikna Ramadan. Dados niki insyaallah wulan Rejab iki jek enek ya. Heeh. Kula ndongakne sehat terus. Dik wingi niku jadwal kula sore ning Malang. Mari kuwi ning Tulungagung Ronggen sewengi. Sore ning Malang, Tulungagung Ronggen, isuk mang ning SMP 1. Cair cangkemmu, cair cangkemmu. Kowe iki kok pikir dhuwit. Kula ambek budrek lho. Lah iki sing garai masalah ya kowe kuwi lho. Cair, cair. Nek ra ngono amplop, aku kudu guyu aku. Aku kudu guyu apa ngono cah-cah iki. Dikira ya apa-apa mek urusane kuwi Jadi so cair. Awak iki koyo pedhot, Pak. Isuk SMP 1. Sesuk niki kula ning Solo. Ning teng tanggine panjenengan teng MSM Pak Joko. Kemarin baru ke sini. Baru ke sini. Bukan Pak Joko MSM, bukan Pak Jokowi. Pengusaha napa pak-pakan rokok apa-apa teng MSM. Setelah itu pagine niki ning Surabaya enek acara awane tok 3 nek ra kleru. Bengine ning Sidoarjo kali Pak Bupati, kali Gus Muhdor. Bumi sorene sowan Yai Ali sik ning Bumi Solawat. Wis ndongakno sehat. Mari kuwi harlah 4 dina. Wis muga-muga sehat. Gek napa niki? Ya Allah, ndek wingi minggu wayah rokan niku lho ya demen kula metu. Sir kuwe ewang-ewang, masyaallah malah foto kabeh. Tapi wakeh tapi. Tapi niki wau kula matur suwun, niki wau kula mubeng-mubeng ndongakne panjenengan sedaya jenengan lenggah, ya ora enek sing anarki. Nek riyin Pak Arif kula keliling ngoten niku masyaallah, rogoh sarung. Jiwit nggih. Nggih nate tatuke kan sarunge melorot nate to. Ndik wingi kenging cawkar niki suwek niki sing minggu ndik wingi niku. Wah wong-wonge rasa. Dadi garangan tenan niku lho. Jan bahaya. Nek niki wae wis to wenang Gus ngene-ngene masak. Wa balighna Ramadhana. Allahumma sholli ala Muhammad. Saderenge kula mbikak kitab kuning cobi kalih kersane tamu-tamu niki pirsa. Mungkin yang rombongan dari tadi pagi itu rombongan dari mana ya? Pati. Coba Pati perwakilan Pati. Pati dulu. Pati nggih. Pati. Coba Pati dulu. Sudah Pati dulu, tenang. Yang lain tenang. Pati dulu. Ini udung kuning nggih. Oh iki wonge Pak Sarmuji paling. Kok ya pas ya. Alhamdulillah. Wah, Pak Sarmuji langsung titip sedekahan iki. Tenang. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Ibu Sameni. Rumahnya mana? Pati Kota. Rumahnya Pati Kota. Ya. Rumahnya Pati Kota, Ibu Samini. Berapa bis? 2 Gus. Dari mana? Dari jamaah rombongan Tombati. Oh, majelisnya Tombati. Ya. Terus tadi sebelum ke sini? Di makam Bung Karno dulu Gus. Terus? Oh, masjid dulu Gus. Masjid Ar-Rahman dulu. Terus ke makam Bung Karno. Makam Bung Karno.
Oh, terus ke nggih. sini. Terus ke sini. Tujuannya cuma 3 itu. Enggak, nanti langsung ke Tawangmangu, Sekipan, terus Wah, lewat liburan. Purwodadi. Wah, healing. Ke Ageng Sela sama Jan kok Bintaro. apal men supir toh? Ora guyon, gin ra sepaneng. Insya Allah sering ziarah Gus. Oh, kesini tapi pertama kali. Pertama kali, yang pertama di Jepara pas Gus Idam di Suawal Melonggo. Oh, yang barusan ini. Ya, Nganu Bu, jenengan nyampe sini jam berapa tadi? jam setengah 11. Oh, jadi klesetan teng mriki. Nggih. Ya Allah, kaya ngoten jam 11 Pak Arif. Jam 11 sudah duduk di sini sampai sekarang. Iki wis jam 11 meneh. Nggih. Ngoten niku boyoke gak keju to, Bu? Alhamdulillah keju tapi remen Gus. Keju tapi senang. Nggih. Mare nek ngangen-ngangen wis suwi nggih. Sampun dangu sangat Napa Bu? Gus. Kok pengen mriki napa? Nggih pokoknya remen kalian jenengan ngoten lho Gus. Maksudnya pengaosane, tausiahe mengenang ngoten lho Gus. Mengena. Oh nggih, rong bis ya. Nggih Gus. Nggih pun, niki enek sedakoan keng bolo-bolo sedaya, enten keng Pak Sarmuji, enten keng Mas Bagus, enten keng Mas Guntur, keng Pak Arif. Niki jenengan kok nek akeh-akeh meri kancane. Piro ya Mboten kena? Gus. Ya wis 1 juta. Alhamdulillah. Ji, Matur loro, suwun Gus. telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, 1 juta. Kei apa? Kei susu etawane siae. Alhamdulillah nggih, matur Gen suwun lemu. sangat Gus. Nggih. Dari mana ini, Pak? Dereng dahar mestian karo maem. Luwe mestian. Nggih, dereng maaf Gus. Artone ning jerone etawa. Nggih. Ya, alhamdulillah, matur suwun sangat Gus. Pripun perasaane jenengan iso teko kene? Wah, ruwamen sangat. Komentare Gus. napa komentare? Sumuk, Seneng ngoten lho Gus, pokoknya Gus. pokoknya seneng. Nggih, insyaallah kepengen mriki malih Gus. Iya, ngenteni ke jam 11 lho pengen rene neh. Kok ya ora awang-awangen. Mboten, alhamdulillah mboten Gus. Oh nggih, pun alhamdulillah. Cobi nggih pun ngoten Bu sinten wau? Bisa mini. Bu Samini pun ngoten riyen. Coba grup yang lain, coba pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten dibalekne mike. Nah, terus Teng Sorsengon mawon Gus. coba yang satu lagi itu sing grup kuding kuning-kuning iki kok ngendi ya? Terus Lumajang. Lumajang. Banten. Sik Lumajang. Lumajang mana? Wes. Lumajang di. Pon. Ngerti duit kaya ngene. Bahaya. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma sinten, Bu? Bu Sudarni, Bu Sudarni rumahnya mana? Lumajang, Rombongan atau sendirian? rombongan, Berapa mobil? 2 bis. Oh, 2 bis. Dari mana saja? Dari Lumajang kota, dari Selok Gondang, Oh, grup nopo muslimat. Muslimat. Sebelum ke sini kemana? Nggak ada, cuma ke itu masjid. Oh, Masjid Ar-Rahman, Ya, langsung ke Ar-Rahman, sini. Langsung ke sini, Setelah ini pulang. pulang. Mek pengen rene tok. Nggih. Kenapa bolo-bolo kok pengen ke sini? Ya sama-sama ngaji sama Gus Idam. Pertama kali ya ini ya. 4 kali. Lumajang 4 kali. Napa Bu kok sampai ping 4 dibaleni? Nggih anu napa? Niku lho. Karo main niku kersane anu. Iki lho sing garai wong kalungan kulkas ngene iki lho. Lah wong yo nek aku dilem nemen-nemen ngene yo kalungan Tawangmangu. Lah iya, pripun to? Pripun? Rasane ngaji ning kene pripun? Nggih, alhamdulillah sampai anu 4 kali ke sini. Oh, Mudah-mudahan Gus Idam diparingi sehat. amin. Amin. Mugi-mugi istiqomah nggih Bu. Yen sehat panjang insyaallah, umur. Insyaallah istiqomah. Nggih.
pun niki wonten sedakoan dari Pak Sarmuji, dari Pak Arif, dari Mas Guntur, dari Mas Bagus ini 1 juta. Ji loro, telu, papat, limo, enam, mudah-mudahan pitu, yang wolu, songo, sodako 10. diparingi panjang umur, waras, sehat. Amin. Amin. Ini dapat Gus Ikdam snack. Ikdam snack niki. Kena iki klitikan. Nganu tasik gadah wojo. Alhamdulillah nggih tasik. Oh nggih. Kalih maem, kalih makan. Kalih makan. Mak kriuk. Sik, coba yang di Sorsingon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba Sorsingon tadi, coba yang jauh itu dari mana? Wes iki Sorsingon se liyane linggo. Apa hinggo gendera ngendi iki? Apa Imang? Taiwan. Jogja, Semarang. Wes tenang. Iki Medion. Pun tenang. Cik. Tenang kok mari ngaji gitu. Dihibur sik ngeten iki. Mengke dijekne neh. Pundi wau Gus ingkang tebih? Semarang. Nek ning Sorsingon mbuh. Pun Pak, pun. Sing mriki pun. Hei, sing mriki pun. Pundi Gus? Mboten teng mriki, mike mboten teng mriki lho. Mike teng mriko, Sorsingon. Mike teng Sorsingon, pun. Mike teng Sorsingon. Sorsingon. Mike dibawa ke sana. Pripun Gus? Nggih. Sing omahe ngendi ya? Nek mang sing Semarang iki enek ning kono, ning sandinge Pak Sabar kono, Mang. Wah. Nggih pun Bu, mriko lho, mike Sorsingon mriko lho. Lompakne riyen Gus. Sorsingon ngendi? Yang rumahnya jauh mana itu? Ada enggak? Sing omahe Solo ra enek. Weh. Griyane Solo pundi, Bu? Lombok wonten, Gus. Asli Lombok apa ngendi? KTP-ne cobi ningali. Mosok ya Lombok tenan. Cobi ningali KTP-ne. Lombok ijo apa Lombok abang? Asli Lombok. Alhamdulillah. Sambi Jajar. Perempuan pasangan. Sambil jajari ngendi to? Lembar niku. Oh, nggih asli Gus, Lombok asli. Yang mana orangnya? Niki ngajeng ngadep. Baju merah, ya coba. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Suharti, Gus. Rumahnya? Lombok. Rumahnya Lombok. Di sini ada saudara Bu Harti. Ada. Di daerah mana? Di Malang, Gus. Berarti ini tadi berangkat dari Malang. Nggih, pagi tadi. Pagi tadi ke sini sama siapa Bu Harti? Sama suami ini sebelah. Mana suaminya? Sebelah Pak Ansari. Oh, Kang Mas berdiri. Weh. Cie. Gondrong. Keren ya jaketnya yo gaul. Bu Harti, ini pertama kali ya ke sini? Nggih. Suami juga, jenengan mukimnya itu di Malang apa di Lombok? Di Lombok, Gus. Oh, sudah berapa hari di Malang? Baru kemarin. Baru kemarin, terus? Berangkat dari Lombok hari Sabtu pagi jam 2. Lah kenapa kok ke sini? Bisa ke sini itu kenapa? Ceritanya Ya. gimana? Ya kepingin aja ke sini, Gus. Kepingin? Gusnya sih yang ngundang-ngundang. Jadi Gusnya undang-undang gimana? yang ngundang dari YouTube itu. Jadi kita kepingin ke sini. Wah saya ngundang. Wah gara-gara delok YouTube. Nggih. Mic-nya didekatkan, ditelen. Oh. Enggak. Guyon. Nggih, Gus. Mboten maksudnya kok pengen mriki kenapa? Nggih, kepingin mawon, Gus. Penasaran. Ya, nggih.
Setelah itu komentarnya gimana rasane teng Sorsengon niku? Nggih adem ayem. Adem ayem. Nggih. Tenang lali karo mumete nggih. Pulang ke Lombok kapan Bu Harti? Kirangan Gus benjing ajenge nyekar ten Surabaya. Teng Surabaya. Nggih. Setelah dari Surabaya pulang. Ten Malang mantun ngoten wangsul. Ten Lombok. Oh liburan. Napa bulan madu? Mboten. Nggih ajenge mriki mawon. Cie. Dinten Kemis nika Gus Idam mboten ketinggal. Delik kok. Jenengan berarti kemis niku dugi? Mboten Gus ningali ten YouTube. Oh, lah keranten jan tingali delik aku. Lah nggih. Oh ya wis. Kepireng suarane kok tiange mboten wonten. Wah. Ning kamar kula. Nggih. Kula tawasuli tok, mari kuwi Nggih. sing terusne Gus Dahar. Nggih. Nggih. Nika Mas kula sing terusne nika. Dan iki enek tambahan keluarga Badas Purworejo Sodakuan niki yaan. Pun Bu untuk uang nyekar ke Surabaya. Kalau Ibu agamanya apa? Islam. Oh Islam. Biasanya random. Teng mriki niku macam-macam agama. Nggih. Ji, loro, telu, papat, limo, 6, 7, 8, 9, 10. 1 juta Bu. Alhamdulillah. Karena rumahnya jauh tak kei sarung Gus Idam series. Oh, alhamdulillah. Tinggi brosong latu-latune bojone. Nah, kalih snack Gus Idam. 2 kriuk. Enak. Nggih. Gus, kalene ditoyane Gus. Ndamel yoga kula cek mboten nakal kali sing dereng gadah yoga. Maksudnya piye? Sing bajeng pun kawin tapi dereng gadah yoga kali ditoyani kula. Oh nggih, niku insyaallah ngombe niku langsung meteng. Gitu Pak Arif. Ngono ae, aja digawe angel. Itu usah khawatir. Tenang. Kali yoga kula sing jaler cek mboten bengel. Oh nggih, nurun ibuke paling. Nggih pun, ngoten nggih Bu Har. Nggih, Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba yang non muslim ada enggak di Sorsengon? Nyian non muslim. Natali karo nganu itu 2 itu coba berdiri tok, ngadeg tok genro, Pak Arif genro. Itu non muslim itu. Kamu apa Natali? Katolik. Niku melok ngaji wis enek meh setahun ada ya kamu. Katolik. Yang sampingnya apa agamanya? Kristen, ini Katolik. Melok pirang-pirang tahun, tapi yo gak mlebu-mlebu. Piye ne? Gus. Ben. Gus Ora Idam. masalah. Dalem piye? Nah. Anu napa niku Gus? Non muslim ada? Napa niku saking Papua? Tenanan apa ora iki? Hah? Tenanan apa ora ngono lho, Dos. Papua napa Madura niku? Kedap mboten Madura yo mireng. adoh, Madura padha adoh. Cuma macem-macem Madura we. Madura Sam. Modelmu koyo sate. Asli Madura. Asli Gus. Jajal, kok ya dites bahasa Madura kira yo nglontok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana orangnya? Namanya siapa? Iva, Gus. Iva. Iya. Rumahnya mana? Di Madura, Pamekasan. Sekolahnya di sini. Kuliahnya sebelumnya di Banten, cuma udah lulus pindah lagi ke Madura, Gus. Duh, ini berangkat dari mana kamu? Dari Waru, Pamekasan, Madura. Loh, kapan berangkatnya? Tadi pagi, jam Naik? 6:30. Naik. Naik mobil bareng sama orang tua. Oh, ini keluarga Madura. Iya, Luar biasa. Habis ini langsung pulang. habis ini besok masih mau ikut Bapak katanya ke Trenggalek. Oh, ke rumah nenek. Ke Trenggalek, ke rumah temennya. Oh, temennya, konco TK. Lah is dige santai sak jeplake lambi ini. Lah napa niku Mbak Iva? Kok jenenge kaya sing ngomong novel ya. Mbak Iva,
ini pertama kali ke sini. 2 kali Gus, yang sebelumnya malam Jumat 2 minggu yang lalu. Oh malam Jumat 2 minggu yang lalu. Kenapa kok kembali ke sini itu? Oh pengen ngaji Gus, sekalian mau minta doa ke Gus Ikdam buat ponakan saya. Ya apa ponakane? Ponakane kenapa? Ponakan saya belum bisa berbicara tapi sudah mau berumur 8 tahun bulan depan. Oh amin amin, semoga segera berbicara. Amin. Semoga segera bisa ngomong. Amin. Oke, alhamdulillah. Mulakno awakmu sing wis iso ngomongi lambemu jogonen. Syukuri ngono lho, nggih lar-lare niki lho. Kuwi penting kuwi. Mulakno sing wis iso ngomong iki lho mah misah misuh. Tapuk malaikat biar kowe engko. Lambemu dadi silit. Lah iya. Iki dijogo sing wis iso ngomong kuwi. Kowe iki entuk snack karo sangu. Matur sekelangkong Gus. Wah apa ya balesane glenon. Apa? Terima kasih Gus. Bahasa Maduranya. Enggi. Ciloro 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 juta. Kiwa tengene wong sugih-sugih 1 juta ngono ae. Wis penting sedekah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bentar Mbak Iva, kamu Pamekasan ya? Endi mang omahe? Iya Gus. Aku rong tahu belas ning Madura, tapi yo rong enek jadwal ge wis bek kok ya. Ning Madura banyak yang tahu toh Sabilu Toba itu. Mbak. Oh banyak Gus. Rata-rata nom-nom ngene iki. Wis ngono izin ketok Iva. Nggih. Nggih pun. Siap. Non muslim enggak ada, Mas Bagus? Non muslim. Gak enek. Papua. Papua Gus. Coba kalau enggak ada masuk di dalam, ada non muslim di dalam. Papua asli. Asli Papua niki pripun Gus? Pripun? Papua asli endi? Nggih. Niki. Kedap kula tak OTW. Beta ya. Beta Sundi. Poh jan penak ayem kaya ngono sorsingon. Aku tau njajal awan-awan penak tenan kok. Tapi lekas diparani wong sumpek kau. Gus Ikdam. Nyapa? Wah, cuek to Gus. Lho lha piye ora ndang ngomong, ndang wehno. Salam. Wes, gek rodok nyisih, aja cedek-cedek. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Perkenalkan nama saya Isnaini Maratus Soleha. Saya lahir dari Manokwari, Papua Barat. Papua Barat. Iya Gus. Oh nggih, itu daerah mana Papua Barat? Manokwari. Oh, Manokwari. Karo lapangan kae? Ora, lu enek lapangan mestian. Takon ono ora percaya. Sama lapangan itu loh, mananya itu? Sama lapangan. Duh, gagal iki, Pak. Kadung macak dukun ae itu ya. Arep uji nyali ya. Panggilannya siapa kamu tadi? Isna. Isna kesini sama siapa kamu? Sama Mas. Sama Mas. Kamu mondok? Sudah lulus. Lo terus di sini ada keluarga di mana? Di Blitar, Kediri. Oh Kediri. Oh berarti berangkat dari Kediri ini tadi? Iya. Kapan pulang ke Papua? Belum tahu, soalnya jalan-jalan. Oh jalan-jalan, healing. Iya, healing. Healing, ya memang kalau di Jawa Timur sih healing terbaik di Sabilu Toba. Jadi ya wis gak kleru wis, daripada healing nyapo ning ndi ngono wis malah butrek. Wis, ini karena rumahnya Papua, ini lonceng baru Kak iki ya. Harlah, ini sarung batik kaya sing tak nggih iki lho. Makasih. Ini kuotanya terbatas ini, sarung edisi Harlah Sabilu Toba. Vol 5.
Mbok regane piro? Regane piro to, Kak? Ecere wi. 225. Badine aja akeh. Nek iso badine 500 ngono. Heeh. Niku nek duwite wi, Papua dikek dhuwit sik musafir kok. Ji 2 3 4 5 6 7 8. Piro? 9 10. Wah, kowe melok ngitungi kaya melok urun ae iki. Lah iki cacah niku lho pinter kon ngitungi. Belas ora urun padahal. Tapi iki kowe nek kase kuwi khusus malam ini dibuat santunan anak yatim loh ya. Buat santunan anak yatim bahar lah. Raketang 500 repis melok. Uripmu nek toto-toto. Toto tenan. Nek kowe kan yatim senior. Yatim senior niki ra ndek bapak wis suwi ya, Dek. Yatim 2 kali. Piye maksudnya? Ya anyar neh iki. Kaya wis lebokno, mikir lebokno, terus. Terima kasih Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, niki wonten ingkang agama Hindu, Gus. Mana? Saking Tegal Sari, Tegal Asri, Nanti Tegal Asri. Kecamatan Sumatera. Kecamatan Sumatera mana? Ulingi. Sumatera, nggih. Sumatera Pekanbaru, Gus. Cek toh, Sumatera kok kecamatan piye, Pak? Sabar. Padahal Gus. tak jekne toh. Sabar. Omonganmu aja nglarani kancamu. Sabar pun to, Kok malah wis Gus. nantang iki piye lho. Lah, jamaah kula random ngeten iki, jamaah ST niku random ngeten iki. Salam. Wis tenang, Selamat biasa. malam, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Dwi. Mbak Dwi, rumahnya mana? Rumahnya Wlingi. Oh, Beringin Blitar. Nggih. Oh, Beringin Blitar. Kesini sama siapa Mbak Dwi? Sama ini Bude sama saudara. Ini pertama kali? 2 kali. 2 kali loh, agamanya apa kamu? Hindu. 2 kali itu yang malam apa? Yang malam Selasa juga. Kapan? Bulan Oh. 12 ya, bulan 12. Terus apa yang membuat Mbak Dwi kembali ke sini itu? Karena saya ngerasa nyaman waktu dengerin apa? Ceramah-ceramahnya itu loh, Gus. Oh, iso tenang ngoten nggih. Iya. Lah nyapa netizen kok bodo panas kabeh. Lah wong sing Hindu iso adem kok, kowe kalungan kulkas. Bekas kemlindi iki ae dhewe ya ta. Kemlindi gak oleh iki, gak oleh. Sombong itu gak boleh. Oh, Mbak Dwi. Dalam. Sudah menikah? Sudah. Tapi Sudah nyaman gitu. pernah menikah maksudnya. Wah, konsepnya ngono loh konsepnya. Jenengan yang pertama juga di Sorsengon dulu? Iya. Oh, sekarang di Sorsengon lagi. Iya. Kira-kira kapan-kapan juga kembali lagi ke sini? Kayaknya gitu, Gus. Kayaknya gitu. Nopo Mbak, sing dirasakne nopo sakliyane nyaman? Gimana ya, Gus? Kayak saya mendapatkan Kilo-kilo rungokno ya. apa ya? Apa? Apa sih? Bukan apa ya? Kayak pelajaran gitu loh, Gus, kayak saya yang dulu seperti apa, kesini tuh kayak berpikir lagi semisal mau melakukan sesuatu itu dapat berpikir gimana sih, Gus? Oh, rodok genah ngono arahe. Rada genah ya. Oh, nggih. Rodok enek rime. Nggih. Umure piro Mbak Dwi? 32. Oh, jek Besok 32. Keluarga semua Hindu. Hindu. Oh, nggih, siap. Salam buat keluarga. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wes, ngono ae. Ji 2 3 4 5. Saldone wis tipis. 500. Oh, sing ndi, Pak? Apa iki? Oh, snack, dapat snack karo susu etawanesia. Ngombe etawanesia gak sida mati. Lah kula niku ken promosi kalih wong-wong niku Gus niki nyan promosi Gus. Lah aku gak iso kula Pak Arif. Alah ya tak omongi ngombe etawanesia wong arep mati gak sida mati ya aku. Wis ngono wae. Penting laris. Gitu Pak Arif. Lah piye pusing kula kon promosi kaya artis-artis gak iso.
Gimana Mbak Dwi? Nggih. Apa? Pun gitu aja. Nggih, Gus matur suwun nggih, Apa tak Gus. golekne bojo? Angsal. Wis tak stokku bodohe selak kabeh. Piye? Oh nek gelem ya gak apa-apa, engko tak golekne. Oh nyen purun karo Dwi. Pun ngono ya selak wengi Nggih Gus, matur suwun nggih Gus, swastiastu. Nggih, namo budaya. Salam kebajikan. Wes ngono ae. Mlebet Gus niki. Wes mlebu balik-balik wis kesel lah iki. Yo ngaji wis wengi. Setengah 12 wisan wae ngaji. 5 krana hadis sohakang soheh apa ma min qaulihi saking dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li Abdillah ibni Amrin ibnil Asi maring Abdillah bin Amr bin Asi. Latakun kafulanin ing dawuh latakun kafulanin ila akhir latakun ojo ono sapa sira iku kafulanin kaya fulan kana kang ono sapa fulan iku yakumu jumenengi salat sapa fulan alaila ing dalem wengi summa tarkuhu nuli ninggal sapa fulan ing qiyamul lail. Dados niki melanjutkan tentang fadilah dan keistimewaannya salat qiyamul lail. Bahkan saking istimewanya sholat qiyamul lail wonten setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ingkang dawuhaken ketika seseorang itu sudah terbiasa istiqomah menghidupkan malam-malamnya dengan qiyamul lail, dengan sholat tahajud. Jenengan niku bengine jenengan uripne tahajud, istiqomah jenengan wisan. Ben bengi kita hajutan, wis terbiasa. Lah tiba-tiba mboten enten darurat, mboten enten halangan napa-napa, ya ora krana lara, ya ora krana enek tamu apa piye, tiba-tiba jenengan ora tahajud. Niki hukume makruh. Jadi uang niku nek kadung terbiasa tahajud sampai wis pirang-pirang dina utawa pirang-pirang tahun, tiba-tiba ora enek darurat apa-apa, moro-moro gak tahajud. Niki cara hukume makruh. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun dawuhaken dateng Abdillah bin Umar bin As. Dawuhipun pripun latakun kafulanin kana yakumul lail tsumma tarkuhu. Sampean niku nek iso aja dadi wong sing kaya wong saben bengi niku wau qiyamul lail pada malam hari panjenengan niku wau kana yaqumul lail pada malam hari qiyamul lail dan pada malam-malam yang lain niku tiba-tiba panjenengan niku wau ora qiyamul lail, ora tahajud. Jangan sampai menjadi orang yang seperti itu. Keranten punapa? Tiang niku apik orane nek nglakoni perkara sae niki tergantung nek wong kuwi mang istiqomah. Mila kaya ngaji ngeten iki jenengan mboten saged ngaji sepisan pindho terus njaluk langsung ayem, langsung tata atine, langsung entuk hidayah, mboten saged ngoten niku. Aku duwe utang 100 juta, aku ngaji seminggu kok ora lunas-lunas. Mboten saged ngoten niku. Jadi belajar saking dawuhipun Kanjeng Nabi niki wau, artinya apa? Awake dhewe iki aja dadi wong sing mara-mara tahajud. Gayane sewengi iki mara-mara ping 8. Nek ra ngono ping 12. Wah tahajud 12 rakaat. Tapi mara-mara ya gak tahajud. Lah mari kuwi langsung ngarep-ngarep asil. Jarene Gus Ikdam nek tahajud kuwi langsung duwe dhuwit, rezekine lancar, diunggahne derajate. Iki kok tambah kere, iki kok tambah dhuwit. Lah, ampun dadi wong ngoten niku. Napa-napa niku jenengan lampahi kanthi istiqomah, sing konsisten. Ngibadah napa mawon, fadilahe ora bakal metu. Nek jenengan niku wau mboten
Komah. Lah nek jenengan wis iso istiqomah, ngajine istiqomah. Jamaah istiqomah, tahajud istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah akan menarik keistimewaan di dalam diri panjenengan. Biyen disawang, wajahnya kaya ireng, uang nyawang kudu mutah. Tiba-tiba karena istiqomah, wudune yo ditata, jamaah yo ditata. Istiqomah. Arep kuwi mang pas duwe dhuwit gak duwe dhuwit panggang ibadah. Saya yakin wajah panjenengan niki insyaallah tambah menarik. Disawang nyenengne. Nggih. Kalah skincare tapi menang donga. Lho ngoten niku. Lah tapi nek jenengan niku wayah ra duwe dhuwit ngaji, barang pun duwe dhuwit dolane ning alun-alun. Ra duwe dhuwit ngajine, duwe dhuwit nyanyi. Mulih subuh. Ya wis uripe jenengan wis ngono kuwi ae. Mila belajar napa ingkang didhawuhaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan piye carane ora usah muluk-muluk. Nglakoni ngibadah niku ora usah muluk-muluk sok-sokan akeh wiritan langsung akeh ewon tapi mari kuwi sesuk ora wiritan neh. Mboten sae ngoten niku. Mending sak cukupe sak mampune panjenengan setelah itu istiqomah. Intaha wis tutuk apa keterangan Minhajul Qawimi ing dalam kitab Minhajul Qawim. Wa yukrahu lan den makruhake apa qiyamun jumenengi salat bilailin ing dalam wektu wengi yaduru kang bahayani apa qiyam bihi kelawan wong. Jadi nek jenengan terbiasa nglakoni sholat tahajud tiba-tiba tidak ada darurat, tidak ada halangan apa-apa jenengan orang nglakoni niki hukume makruh. Tapi nek jenengan nglakoni sholat tahajud niki wau kok malah ada darurat, enek hal sing membahayakan dirine panjenengan, niki nek jenengan nglakoni tahajud malah makruh. Artinya apa? Semisal mari diterang ning ngeten iki, wah aku bengi tahajud dilalah. Sukune niki lagi mboten sehat, awake ora sehat, dilalah lara tipes. Kok panggah dipeksa niki malah ora apik. Apike jenengan ya malah ngletak niku wau. Dadi ngibadah niku nek bar kuwi kok membahayakan panjenengan. Semisal ning omahmu ra enek panggenan suci, perjalanan ning musala utawa ning masjid iki bahaya. Jenengan wong wedok. Daripada kok jenengan qiyamul lail utawa tahajud ning musala utawa ning masjid wis mending ning omah ae. Ora kok bareng metu wengi jam 2 gayane jamaah. Aku pengen iktikaf ning masjid, tibakno ketemuan karo duda. Lah, wonge teko. Nah, gayane nyuluh bekecot. Tibakno malah bekecot sing brewok. Lah. Nah, paham? Wis wayah ngene langsung mudeng kowe. Mulakno kula niku nyun sewu. Kula niku mboten seneng. Sakniki niku kadang akeh gara-gara kula niku perhatian kali sahabat-sahabat disabilitas. Niki kadang elek sing ngeterne. Tiang sakit, tiang nopo. Mboten usah didugekne mriki. Nek niku malah membahayakan niku dosa. Niku mboten sae. Mboten dosa niku makruh, mboten apik ngoten lho. Ngerti makruh ta awakmu iki? Nah, dilakoni yo ora entuk ganjaran. Nek ra dilakoni piye? Makruh piye? Duh, kok iso ora mudeng to iki. Lah mulakno kaya wong-wong disabilitas sih kadang kan mriki moro-moro enek sing bahaya lara nemen. Kuwi kadang malah diterne rene. Mari kuwi kadang enten sing dipeksa rene. Kula mulakno mesti muring-muring nesu. Aja kok peksa. Kuwi malah bahaya, kuwi ora apik. Nek bocah iki apike ning omah ya gene ning omah ae, aja dipeksa. Mriki kaya jenengan lara, keadaane bahaya, kadang diinpus mau angkat rene, mau angkat ning Sorsengon. Nek keadaane ora apik bahaya. Niku ngrugekne panjenengan, terus ya iso ngrugekne wong liya ndelok live ning omah, mboten usah dipeksa. Wong tahajud niki lho kok jenengan meksa
kuwi mang membahayakan panjenengan. Sikile diabetes basah, ki ngadeg wis angel, malah dipaweksa. Wah aku nderek dawuh Gusti Dam tahajud fadilahe akeh. Lah iki niki malah mboten pareng ngeten niki, mboten pareng dipeksa. Mila aja gampang memaksakan sesuatu sing kuwi mang membahayakan panjenengan. Amma idza kana anapun ing dalem nalikane ana apa qiyam iku layaduruhu ora bahayani apa qiyam ing wong fala yukrahu mongko ora den makruhake apa qiyam walau filayalin lan senajan ing dalem pira-pira wengi kamilatin kang sampurna. Lah nek tahajude panjenengan niku ora bahayani ning uripe panjenengan niki nggih sae-sae mawon mboten dimekruhne. Walaupun jenengan arep ngefuli sewengi blek kuwi mang kok nggih ngibadah. Niki nggih sae-sae mawon mboten dimekruhne. Tapi nek kuwi mang sing jan lakoni membahayakan diri panjenengan, jangan loro kok peksa wayahe tipes istirahat total mau weksa. Lah niki mbahayani panjenengan niki malah hukume makruh mboten sae. Fakot kana mongko teman-teman ono sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku idza dakhala ing dalam nalikane manjing sapa Kanjeng Nabi. Al asra ing 10 al awakhira kang pira-pira akhir min Ramadan saking bulan Ramadan ahya'a mongko ngurip-ngurip sapa Kanjeng Nabi al-laila ing wengi kullahu ya sakabehane al-lail. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nalikane manjing 10 terakhir dari bulan Ramadan, beliau itu selalu menghidupkan malam-malamnya. Jadi yo tinggi qiyamul lail, yo tinggi mujahadah, yo tinggi tahajud. Jadi Kanjeng Nabi niku nek mlebu 10 terakhir bulan Ramadan, niki bengi niki jan diurip-uripne tenanan. Ora kaya awake dhewe bengi malah keplek, gaple. Nek ra ono mah ngincim, sapa ya iki duwe pitik iki ya ngono. Ha dhewe kan ngono ya to. Nah, sapa iki duwe pitik akhirnya bakar pitik, sapa iki duwe jagung akhirnya bakal jagunge wong. Mboten ngoten niku Kanjeng Nabi nek mlebu 10 terakhir bulan Ramadan niki jan diurip-uripne tenan. Wa yukrahu lan den makruhake apa taksisul lailatil jum'ati ngususake wengine dina Jumat. Biqiyamin kelawan jenenge salat wengi. Min baini layali saking antarane pira-pira wengi. Min baini layali saking antarane pira-pira wengi. Terus jenengan niki wau ngususne, aku pokoknya nek malam Jumat tok. Aku nek malam Jumat tok tak qiyamul lail. Niki mboten pareng. Niki mboten pareng dimekruhne niki. Dadi wong niku ngususne salate khusus malam Jumat tok ngono. Aku tak salat tahajud payah malam Jumat tok lah. Sadurunge kelon. Umpamane aku tak salat tahajud sadurunge nganu wis aku salat tahajud pokoke khusus malam Jumat. Niki makruh hukume. Mboten pareng ngoten niku. Malah mboten sae. Lah. Alan ya nggih. Alan bisolat tekon iki mang. Ama ahyauha anapun utawi ngurip-ngurip. Anapun utawi ngurip-ngurip Lailatul Jum'ah. Bigori sholati kelawan liyane sholah. Bigori sholati kelawan liyane sholah. Iku fala yukrohu mongko ora den makruhake. Apa ahyauha bigori sholah. Khususon apa maneh bisolati kelawan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nek wong kuwi mang malam Jumat ngususne sak liyane salat. Tapi sing dikhususne kuwi mang kok wiritan utawa maca sholawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki malah apik. Mulakno nek malam Jumat kula mesti ngejak panjenengan sedaya niki sholawatan simtud duror niki malah sae fa inna dzalika krana temen setuhne mengkono-mengkono bisolati ala nabi iku matlubun kang den suprih fiha ing dalem Lailatul Jumat. Krana nek malam Jumat niki pancen disunahne
awake dhewe niku ngathah-ngathahaken selawat, ngathah-ngathahaken zikir. Tapi nek salat sunah kuwi kok khususne ning malam Jumat niki mboten sae. Makruh hukume. Paham nggih? Nah, dadi aku wis tak malam Jumat ae sesuk pokoke ben malam Jumat kula niku mesti qiyamul lail Gus, ngene-ngene. Tapi nek malam-malam lintune mboten kula. Lah niki malah makruh. Tapi nek jenengan ngususne sak liyane salat, ya wiritan, ya maca selawat, lah niki malah disunahne. Mulakno rata-rata kiai-kiai niku kula nate diijazahi Mbah Anwar Mansur, Gus wacanen selawat Jibril sedina ping 1000. Engko nek malam Jumat ping 10.000, luwih akeh. Luwih akeh malam Jumat kuwi. Mulakno kaya jenengan ngono kae malam Jumat ning kene maca Simtudurur. Ku teko ngomah aja maksiat. Malah engko kadang ketemuan ning kos-kosan karo gendakane. Geo mau cilik barang. Lah mari Simtudurur ning kene nek iso teko ngomah apa mujahadah, engko tangi turu tahajud, mari kuwi wiritan sampai subuh. Poh jos. Sadurunge mangkat tahlilan, ya toh? Wis ganjaranmu tumplek-blek. Lah kuwi malah disunahne jenengan ngoten niku. Wa ta'akadulan dadi kukuh apa doa undunga wal istighfaru lan istighfar fi jami'i sa'atil lail, fi jami'i sa'atil lail ing dalem sekabehane pira-pira mangsane wengi. Terus kados awake dhewe niki dianjurkan pada setiap malam niki ngakeh-ngakehaken donga lan akeh-akeh maca istighfar. Ben wengi niki lho. Bengi ngeten iki nyapa to kadang mulia tak undur-undur ngeten iki, mundak wengi, mundak mandi. Jadi dalam satu malam ini ada waktu-waktu yang khusus di mana ketika kita itu menaikkan doa-doa kita, pusat mudah untuk mengasisi doa-doa kita. Lalu nek wengi ini aja kowah-kowah ae. Lalu wali-wali kekasih Gusti Allah iki rata-rata iki ahli qiyamul lail. Bengi-bengi diuripne. Ora kaya awake dhewe tangi-tangi ngamuk, tangi-tangi luwe, golek badokan, tangi-tangi maido kancane. Ya kuwi akeh-akeh ndonga. Wa fin nisfi lan ing dalam separo wengi al akhiri kang akhir iku akadu kang luweh kukuh. Lah separo wengi sing terakhir mulai jam 12 sampai isuk iki malah dianjurne neh. Kuwi luwih mandi nek kok ndonga. Mulane tahajud iki jan ampuh tenan. Yen salat sik tahajud mari ki ndonga ya Allah. Mugi-mugi bojo kula niki tambah gati kalih kula. Mugi-mugi anak kula niki mboten nakal. Kaya mang enek to wong endi kemang yo didongakne to. Anake kemang nyandongakne Bu, bengi melek kon nggugah bojone. Nganu, yo salat apa piye didongakne tenan. Bengi niku separo wengi sing akhir niki mandi tenan. Niku mandi tenan. Terus Mas Gibran jenengan tirakati Pak Arif. Mari jam 12 bengi dongakne. Wis dekengan pusat niku mengke. Lah, mila nyantungane lha iki Pak Like tak omongi ngono engko kleru neh. Kenapa Ikdam di pengajiannya bilang seperti itu? Lah aku ki ra oleh nyapu-nyapu terus piye karepmu? Kowe barno iso sak karepmu dhewe. Wong angel, wong bekekuk, bedadok. Paham bedadok ora? Ora paham? Tolol. Aku gregeten. Lah ngoten niku. Lah rene adah teko Solo ra dijazahi kan ya eman-eman. Nek wacan-wacane engko rahasia. Engko roh malian. Nek wacan-wacane engko penting wektune niku separo wengi sing akhir. Wa inda sahuri lan ing dalem nalikane wektu sahur iku afdhalu luweh utama. Pas wektu sahur mulai jam 3 sampai jam 4 kae wi luweh top chair gitu ngo. Luwih jos tenan. Kowe melangitkan doa-doa panjenengan luwih jos. Lho tenanan. Mulane rata-rata wong sing gelem kuwi ngurip-ngurip wengi kuwi apa neh nek ndonga, nek munajat pada waktu sahur kuwi. Wis mulai jam 3 lah apa jam iki. Jam 3 sampai jam 4 iki lho. Beh, kuwi jender tenan. Pusat tenan kuwi. Tapi kowe tangi apa ora to, Pak? Pertanyaanku kuwi lho. Kowe gayamu ngrungokne kaya mikir ngono tangi apa ora?
Lah iya, ya pemetangi jajal salato. Pisan-pisane aja panggah mek gur sombat. Atasana dhewe jajal pisan-pisan ngono lho. Jajal kadang atasi. Karena kowe ndonga, Gusti wonten napa? Niki kabeh wedokan kok ngedoh saking kula. Napa kula niki elek tenan? Lah nek kula elek wong kula niki sing nyiptakne jenengan. Terus kula niki kedahe pripun? Yan paringi wong wedok ayu sing kapusan kula. Lah, kan selesai to, Pak. Langsung isuk didukne. Beres kabeh. Ibu-ibu pengen rezekine lancar ya ngono, ndonga. Gampang. Loh, jenengan iki kan mulane Rejeb to iki. Usum wong Rejeban to? Usum wong Rejeban peringatan apa jenenge? Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj iki dinalar akale menungso kan ra nutut to, Pak. Ya ora? Kejadian Isra Mi'raj iki diakal nalare menungso mboten nutut, tapi krana kuwi kehendake Gusti Allah, mulane ayate subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Perjalanan ke Masjidil Haram, Masjidil Aqsa kuwi nek ditempuh kok perjalanan numpak ninjamu lho. Pirang-pirang dina. Numpak herekmu lho pirang-pirang dina. Wong waktu kuwi pomo numpak jaran kendaraan tercepat pada waktu itu. Kuwi pirang-pirang dina. Tapi krana wi kehendake Gusti Allah, idza arda syai'an ayyakula lahu kun, ora enek sing ora mungkin. Sewengi beres, jik munggah ning Sidratil Muntaha, cetukan nabi-nabi barang perjalanan Mi'raj iki lho. Lah kowe menek kambile 2 jam, Pak. Ya ora? Kanjeng Nabi menek langit ket mulai 1 sampai 7 munggah ning Sidratil Muntaha lho. Sampai entuk perintah kok Gusti Allah arupi salat lho. Wis sewengi. Bahkan dalam suatu riwayat ada yang mengatakan tempat tidurnya Rasulullah ini tadi angete iki rong ilang. Angete iki lho rong ilang saking cepete perjalanane, tapi Kanjeng Nabi wis seneng kliwat. Mulakno Isra Mi'raj itu salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah. Keranten sadurunge niku Kanjeng Nabi niku susah. Kanjeng Nabi niku susah. Susahe kliwat. Yang pertama ditilar garwanipun ingkang paring asma Sayyidah Khadijah. Mulakno ditarani Amul Husni, tahun kesedihan. Kanjeng Nabi susah banget waktu niku. Ditilar Sayyidah Khadijah. Urung gamon, urung mari, nek move on, gagal move on, ya toh, jik dilanjut nih, pamane ingkang paring asma Abu Thalib ninggal pisan. Jik urung mari nek susah, dakwah ning tanah Thaif dikrutuk watu, diuncali kotoran unta, letong unta. Ibayangno cara awakmu, wis nelongso tenan. Tapi krana Kanjeng Nabi panggah mlaku ning dalane Gusti Allah, fafiru ilallah, lari kepada Allah. Akhirnya entuk hiburan sing jenengi Isra Mi'raj. Akhir Kanjeng Nabi panggih nabi-nabi terdahulu bungah iso nginceng neraka, iso nginceng surga barang. Jadi panggenanmu diinceng neraka. Nah, mila ya Allah muga-muga ide kabeh slamet dadi ahli surga. Amin Allahumma amin. Intaha wis tutuk apa keterangan Nihayataz Zaini ing dalam kitab Nihayatuz Zain. Wa minha sholatud duha wallahu alam bisawab. Nah, sesuk keterangan berikutnya tentang fadilah-fadilahnya sholat duha. Mbok menawa, dadi teng mriki kadang pengajiane kitab akhlak Mas Arif, Pak Arif, kadang kitab akhlak, kadang fadilah-fadilah ngeten niki, mbok menawa garangan-garangan iki terobsesi malih sregep ngibadah, gelem nglakoni perintah-perintah Gusti Allah kanthi sae, kanthi istiqomah. Uripe gen tambah apik titik-titik belajar bareng-bareng ngoten lho nggih. Nah, mila ya Allah muga-muga titik akeh dari pengajian-pengajiane awake dhewe entuk ilmu sing manfaat barokah. Sing paling penting kula eling-elingne ora usah melok maidu-maidu wong. Ngoten nggih? Nggih pun insyaallah jenengan tetep konsis tenang mawon pun awake dilokne ora apa-apa, awake tenang mawon insyaallah Gusti Allah panggah karo awake dhewe. Uripe awake insyaallah ditata kalih Allah Subhanahu wa taala. Pun keranten pun dalu wis jam 12 tet. Monggo sareng-sareng di sareng-sareng
napa niku sareng-sareng maos istighfar. Nggih, sareng-sareng maos istighfar. Nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala wonten wulan ingkang minulya niki. Monggo sareng-sareng nggih ditata nggih. Nah wis wengi. Mripatku ya pedes. Kurang turu aku. Tapi nek omong genah ya iki mang ya. Turu kuwi mek jam 6 sampai jam 10 mang lho, langsung ning SMP 1. Mari kuwi rong turu neh. Sesuk wis ning Solo. Sesuk jam 12. Jam piro ya? Isuk paling. Ngopi piye ya? Ngopi mripate ngejak turu piye, Pak? Apa wedhes saiki wisan rasane. Ayo dongakno waras aku ya. Ya dongakno waras. Pun ngoten mawon wis mbuh paham ra paham sak sirmu lah. Penting ade wis nglumpuk ya toh. Wis nglumpuk ngene wis kekuatane wis luar biasa. Yo istighfar bareng-bareng yo. Tata atine ilahi sik. Ilahi las